dan wassalaman ala rasulillah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, wa ibadur rahmanil ladina yamshu 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama wal ladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama wal ladina yaquluna rabbana srif 'anna 'adzab jahannam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Ingkang kula hormati Bapak Akabidana, ingkang kula hormati para bapak kiai, bapak-bapak, nyai, ibu, adik-adik, lan sedherek-sedherek ingkang dimuliakan Allah. Monggo wonten kesempatan ingkang penuh rahmat lan barokah niki kita langkung rumiyin ngaturaken puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulungipun Allah kita ditakdiraken saged rawuh wonten Masjid Shirathul Mustaqim. Waras kita niki dalam rangka yasinan donga kaos sesarengan, mugi-mugi langkah kita sedaya saking griya niku wau dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugi-mugi tetep kalipahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Alhamdulillah, ibu-ibu, bapak-bapak, pripun kabare? Sehat sedaya? Alhamdulillah niki saged ngaos malih, mugi-mugi dipun iringi dening ridhone Allah. Allahumma amin. Pripun jajane bodho sing kelas sampe pesen apa? Boten. Jenengan nyawani apa disamani, Bu? Pak. Ditakoni lan disangoni. Nyamani putune, ponakane disamani bapak. Bapak nggih, Pak. Jenengan nyawani mboten? Alhamdulillah. Ja'alanallahu minal aidin wal faidin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbalan ya karim. Mugi-mugi kita sedaya kembali suci, kembali kepada fitrah menika diampuni dosa-dosa kita dening Allah. Lan mugi-mugi tahun-tahun yang akan datang saged pinanggih malih dengan bulan Ramadan. Allahumma amin. Dan yang penting malih mugi-mugi amal ibadah kita sedaya mulai bulan Ramadan lan akan datang mugi-mugi diterima dening Allah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Kula tangkep malih nggih. Pripun sapine niki tandur napa rabuk napa mantun? Nggih, mboten napa nggih. Mboten bayar kok. Bapak-bapak pripun? Pasare rame mboten? Pasare rame, kula niki nek alit jalingan badhe tumut mbah kula tepekan niku mboten asal. Bapak kula njaluk gendong nggih tebih. Nggih kula desa Tapen terus pasare Linggian. Kali gendong senik, nggih kula njaluk gendong nak berat nggih. Lah kula diaturi, aja melok yang pasar, Nduk. Wong dodol tempe bodho ditaleni. Wong dodol klopo bodho dikepruki. Wong dodol emping ditutuki. Lah kok percaya ngoten niku. Sebabe napa? Mungkin nek tumut-temukan kan zaman semonten kan dereng wonten kendaraan niku. Tahun sekitar tahun 80-an nggih. Lah samonten lah niku mangane pasare rame nggih alhamdulillah. Punapa mawon profesi kita, pekerjaan kita niku sing penting kita tetap taat dumateng Gusti Allah. Masalah sing penting napa kita tetap purun ibadah dumateng Gusti Allah. Alhamdulillah. Mau sholawat riyen nggih Pak, Bu? Kanjeng semangat. Oh ya sing gampang.
Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil bari ya Allah. Alhamdulillah, mugi-mugi diiringi bacaan sholawat ngaji kita sedaya diberkahi dening Allah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Nun sewu bapak-bapak, ibu-ibu, ayat ingkang kula waos teng mukadimah wau niku nggih punika surat Al-Furqan. Apa ibu? Apa? Surat Al-Furqan. Al-Furqan itu artinya perang. Niku ayat 63, 64, 65. Lah sing kula waos niku wa ibadur rahmanil ladina yamsu 'alal ardi hauna. Niku maksudipun orang utawa tiang utawa hamba ingkang dicintai dening Allah. Lah sapa niku? Ngoten nggih. Lah kula lah nggih. Lah namine cinta niku jenengan mboten asing kata-kata cinta. Cici ente cinta niku nggih seneng remen sayang. Lah niki sing nyayangi sinten Gusti menawi jenengan Bu nun sewu nek dicintai bapake rak renes to nggih Pak. Dina duwe-duwe durung payahe entek wis dibanding nggih Pak nggih. Nek cinta niku lho mesti rendah nggih urung payahe entek wis dibanding. Demikian juga nek sing cinta niku nggih ibuke dumateng bapake sembuaran dimasak nggih Bu. Nggih apa nek Bu sampean kok ayu Mas pinter wis kabeh telo-telo dijaki kabeh. Niku ora pacin cinta. Bapak ingin ngoten Pak, sampai iki lho Pak, kok wis pinter, ganteng, apian wis, arep-arep dadi wong kali nggih. Bacoki suket-suket dhewe. Ini namine napa Cing? Nah, lha nggih menawa demikian juga nek mara tuwa cinta teng mantune nggih pun ditumbas nih sepeda motor. Nggih Bu nggih. Lah niku namine napa sayang utawa cinta. Lah sakniki ayat 63 surat Al-Furqan niku nerangake hamba utawa tiang atau orang yang dicintai dening Allah. Nomor setunggal wau yang alal ardi hauna. Nggih menika tiang ingkang jalan mlampah wonten ing atas bumi dengan keadaan rendah hati. Napa Bu? Rendah hati niku mboten sombong, mboten tinggi hati. Dados tiyang ingkang dicintai dening Allah nomor setunggal tiyang ingkang rendah hati. Pinter tapi yo biasa. Ten wayu tapi yo biasa. Sugih tapi yo biasa. Lah kebalikane cinta berarti napa ben? Lah sapa wong sing dibenci Allah? Balikane ngoten nggih. Nggih berarti tiyang ingkang sombong. Lah nek tiyang rendah hati wau dicintai Allah, nek tiyang sombong dibenci dening Allah. Lah contone ngeten, niki tiyang rendah hati niku ibarate pari niku semakin tua semakin merunduk, semakin tinggi ilmu seseorang semakin tawa. Mboten remeh mboten tiyang, mboten nyakiti tiyang. Lah niku namine tiyang tawa. Nek pari saya tuwek kok tetep ndangak, jenenge pari napa Bu? Gabung.
gabung saya tuwek kok saya mumpenteni sapa wani sapa ingsun guys pokoke jadi berarti padha-padha karo pari lah sing saya semakin tua semakin usung ibadahin semakin sae semakin rendah nah contohnya mawon iki contoh saya contoh sing tinggi hati ponakane jawane iki mantu lah pengen sambutan wes nyekel mic ngeten wis ndonga muga-muga selalu dalam keadaan dalam angan-angane iku tiyang atine iku pengen dipuji tiyang pinter ngoten iki yang contone tiyang sombong lho nggih nah niku samawah kowe aku ndongaku samawah sakinah mawaddah wane karo saat muga-muga semua dalam ponakanku dalam keadaan sakinah mawaddah baleni nek wane apa ya wis Fatimah lah kabeh wong ngingeti Fatimah bukan bingung balik muga-muga selalu keadaan sakinah mawaddah wa Fatimah rasane bener nggih sing Fatimah yo gak terima barokah paling iku catane napa tiyang nek napa asline mboten pinter tapi merasa tinggi wis langsung kowe pengen tampil wis prasane bener nah tiyang niku napa contone berarti diprotes ngono ora mboten seneng tok jeneng dikata seneng Fatimah ya maksudnya sakinah mawaddah warahmah karena pengen ndang iso anggapane wis pinter dadi napa Fatimah sapa Fatimah niku kalau ada wong liya gak penak kalau ada dhewe lah niku contone ngoten nggih Bu yang tadi iki contone tiyang sugih tapi sombong rumasane wis kendaraan ki lekku tadi iki masyarakat nggih jajan lho ngeten montore N apa Nmax apa Nmax nyar wis tinggi hati iki lho wis ki aku wis sugih kok sak apa motorku nyar wis tiyang teng teras-teras beli kabeh sapa to iki walah Kang motorku nyar to jatuh biasa diberi sampai Yumi liwat itu ditabrak sampai golong itu contohnya yang merasa merasa ayu wis kan iki nggo kaca wis maca ora apa-apa nek ayu niku tapi tapi wis ora pati ayu tapi rumangsa nun sewu Pak nggih Pak nggih saestu lho tiyang estri napa jaler niku nek umur 20 sampai 30 ibarate niku tiyang main sepak bola niku kaya bal-balan pirsa bal-balan nah bal sing main sing rebutne yang pinten wong 20 nomor 20 nek bal-balan sing rebutne wong 20 apa selikur terus sing nonton nggih tak sebabnya umur pinten 20 sampai 30 kok nek 30 sampai 40 ibarat tiyang niku bola voli sing main berarti kan pinten separuh jadi kali mikir kan separuh sing nonton ya saya kurang niku umur 30 sampai 40 umur 40 sampai 50 koyok bola tenis apa Bu tak sing main pinten ya kali niku nek bola sakniki umur 50 munggah nggih Pak nggih nun sewu nggih ada introspeksi kan niku ibarate wong main niku main bola gol napa Bu bola gol sing main yang pinten tunggal tayang waduh cek pandak kena delep nek bola kan nah niku maksudnya napa tiyang niku nggih usia niku yang ngasih Gusti ojo sampai digunakan itu dalam keadaan sombong rumangsa ayu rumangsa ganteng ojo iki elekku dhewe tapi niku sedaya paringe Gusti disyukuri damel ibadah sebabnya mungkin nek pun tiyang pun sepuh pun sedo wis napa kembali kepada tanah kembali ke Allah dan mempertanggungjawabkan ya napa amal ibadah selama wonten
Dadose yang sombong. Nah niku mboten disenengi dening Gusti Allah, juga tidak disukai kalih manungsa. Sing sae wau napa? Rendah hati. Alhamdulillah. Mugi-mugi kita saged rendah hati nggih, Bu. Nah niku dicintai Allah. Terus nomor kalih niku wa idza qatabahumul jahiluna qalu salama. Maksude menawa enek dilokne dening wong bodho, dihina, diejek, qalu salama. Kita mengucapkan perkataan ingkang menyelamatkan. Apa, Bu? Ojo nek wis dilokne wong ganti ngelokne kan tak modelake. Ngoten non sewu. Enten iki kados yasinan jenengan nggih. Yu bengi-bengi mangkat yasinan. Walah yu wis ora kesel ta. Oh, iku bid'ah ta nek pamane dilokne ngoten nggih. Ora usah yasinan iku ya perintahe Allah kon maos Al-Qur'an. Nek dilokne ngoten kadang tiyang ngoten. Wonten lare niku nggih, sok kemuiten ya. Pak Yai, ini desa ini Jumatannya hari apa? Jawab, hari Rebo, Mas. Jumatan hari apa? Jumatan itu hari Jumat. Lah kok nek wonten lare ngoten niku mancing-mancing ngoten niku. Tiyang lare niku rasa dibales emosi, tapi napa? Qalu salama. Wa idza qatabahumul jahiluna qalu salama. Artine golek slamete aja seneng tukang. Maksudnya ngoten. Dadi intine tiyang ingkang apian ora bales elek dengan elek niku dicintai dening Gusti Allah. Pripun Bu? You understand? Yes. Pak, yes kok you know. Patok kok. Mulane bae ngatok. Jadi nomor loro niku wae nggih. Terus selanjutnya nomor 3 hamba ingkang dicintai Allah menika waladina yabituna li rabbihim sujada wa qiyama. Maksudnya tiyang ingkang maleme digunakne damel sujud, damel berdiri, artine salat tahajud. Salat napa, Pak? Tahajud. Tahajud niku siang napa malam? Malam. Lah sedaya tiyang non sewu niku nggih gadah masalah cilik utawa gedhe sedaya tiyang gadah masalah. Wonten tiyang setunggal Pak sing mboten gadah masalah. Sinten sinten Bu? Wong gendeng. Sinten? Wong gendeng tok sing gak duwe masalah. Dhek ra duwe dhuwit yo buyang-buyu. Nggih, ora nganggo baju yo buyang-buyu. Ora mangan yo, ora apa-apa mangan sama yo, no problem. Niku tiyang gendeng. Lah, nek menawi kita tesih gadah masalah, alhamdulillah. Ijik waras. Ngoten nggih Bu? Aja umbang-umbane akeh kabeh senene. Nggih Bu nggih? Nggih Pak. Selama kita tanduran dipangan homo ya ora apa-apa, wis ning nandur nek. Ngoten nggih. Diseneni ya apa ya balik nek. Nggih Pak nggih. Rabuke kali kena banyu ya wis ndang tuku nek. Sebab bapak kula nggih tani, kula ngerti masalah iki. Nggih Pak. Lah niku. Carane pripun nek wonten masalah? Damel salat tahajud. Kadang wonten tiyang nggih. Jarene Pak Yai, Pak Ustaz kan tahajud Bu, ayo kebengi tahajud. Iya Kak, tahajud cek sedina rong dina dilakoni. Dadakan biji kan. Dodol. Dodol ndoke pecah kabeh. Dodol pentol yang ngludik. Jeblok kabeh. Pak, iki ki awake dhewe kelombo sabar salat tahajud kok dodolane ora payu, pentol ngludik kabeh, kok pecah kabeh. Apa ra jodoh ya Pak awake dhewe salat tahajud. Omongane wong apa? Pocro kale wong sodon. Nggih Bu nggih.
kangge Gusti Allah niku diuji. Wa minan nasi mayak butuh ala harfun. Sebagian manusia niku nek sampun masuk agama Islam pasti diuji. Lah, kadang tiang niku memajari agama Islam, ibadah niku namung di tepine mawon. Nek menguntungkan niku bener-bener nih, tapi nek ngalami rugi bangkrut nyala. Karena apa? Imane derek ben imane kuat niku carane napa? Salat tahajud, merenung, donga napa mungkin nek mantan salat tahajud medal jeli di napa mboten atas niku langsung langit. Maos Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Niku ping setunggal mawon. Ganjarane padha ganjarane para malaikat. Namine malaikat nggih Bu. Pak, nek ibadah ikhlas apa mboten? Ikhlas mboten wonten. Malaikat ini tidak punya hawa nafsu. Nah, yang punya hawa nafsu niku napa manusia. Lah kita mau purun mantuk maghrib isya sampai menjelang sholat tahajud sebelum subuh niku maos Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Monggo ganjarane padha iki ganjarane para malaikat. Alhamdulillah. Oke, kula nyoba mboten Bu. Mboten bayar kok. Oke. Alhamdulillah ya. Kita menawi gadah masalah mboten usah bingung. Kita biasakan apa salat tahajud nyuwun dumateng Allah. Wa minal laili fatahajjat bina filatala asa ayyaba asaka rabbuka maqama mahmuda. Dan di sebagian malam salat tahajudlah engkau sebagai ibadah tambahan. Mudah-mudahan Allah mengangkatmu ke tempat yang terpuji. Niku ature Allah tentang perintah salat tahajud. Walahu aku ke salat fardu kadang bolong, kadang sholat, kadang ora, kok tahajud dipaksa. Napa Bu? Dipaksa. Yang niku nek dipaksa kae akhire ikhlas deh. Jenengan kayak ngeten iki wau. Yo ngantuk era ngajinya ora sabo era. Wes semangat ta era. Napa? Ikhlas deh. Carane ngoten. Wis ndang salate ndang rukuk ndang Allahu Akbar. Ora iso kusuk. Ora kusuk dhewe. Sebab nek mboten dipaksa menungso niku kalah kalih nafsu. Leres napa leres? Pripun keterangane saged dipahami? Alhamdulillah. Niku ingkang ketiga nggih, salat tahajud niku dicintai dening Allah. Terus nomor sekawan nggih kok waladina yaquluna rabbana srif anna adzabajana. Maksude tiyang ingkang selalu purun ndonga. Apa Bu? Lah ndonga iki yo ora kudu basa Arab. Wong aku iki ra iso, Mbak. Ngaji ora iso. Wis grotal ambe nama brake. Lah gak apa-apa. Nek ra iso ngaji ya wis maca kulhu niku diputer ae. Wis niku ganjarane Kak. Malaikat apa lho? Bocah iki ya kulhu nek jem. Oke, tak kulhu ganjarane akeh. Jenengan mas kulhu niku bacaan apa Al-Qur'an? Qur'an yang mboten wonten kulhune, wonten apa mboten? Aku ya ngaji, Pak, sik kok waca kulhu. Lah oke malaikat gampang nyatet. Kulhune idem. Lah niku ngamine napa tiyang purun apa malah ndongane teng mriku wau nyuwun dumateng Allah dihindarne saking siksa neraka. Ya kuluna rabbana adzabajana. Lah tiyang ingkang purun ndonga terutama ndonga ya Allah hindarkan kula saking siksa neraka ya Allah, siksa kubur ya Allah. Niku berarti dicintai dening Gusti Allah. Awal alam akhirat adalah alam kubur. Alam kubur awalul akhirat. Awale akhirat niku alam kubur. Nah, dalam kubur ada siksa kubur, ada nikmat kubur. Lah kita ndonga muga-muga dihindari dari siksa kubur. Dan kata-kata dan saiki apa akan datang. Lah niku benjing mesti ngalami
dibangkit saking alam kubur, digiring teng padang mahsyar, dipertanggungjawabkan yaumul hisab. Lah niku mengke ditentukan surga napa neraka. Lah surga niku sampun diciptakne Gusti Allah awal penciptaan Nabi Adam. Wa id qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Nah niku awal penciptaane menungso, malaikat ku omong-omongan kali Allah, aku arep nyiptakne menungso ning donya. Malaikat matur, protes. Ya Allah, aku wis sregep ibadah taat. Mosok cek kurang cek nyiptakne menungso. Menungso ra tekan gawe tukang padu bunuh-bunuhan. Allah jawab, ini aklamu malah taklamu. Aku luwih ngerti nek menungso. Akhire diciptakne Nabi. Nah, Nabi Adam tempate wonten surga. Wala taqrabu hadis syajarata. Ngono. Hai Adam, aja ndekati pohon kuldi. Kowe iku termasuk wong dolim. Nah, setan mboten napa niki trima. Sebab waktu penciptaan Nabi Adam semua suruh sujud kecuali setan utawa iblis. Fasajadu illa iblis. Nah, terus akhirnya iblis mboten purun sujud. Diguwak dening Allah napa keluar dari surga. Dadose riyen niku iblis, malaikat, menungso riyen ku manggone wonten surga. Lah karena kon sujud ning Nabi Adam gak gelem, iblis diguwak sampai surga. Dendam, akhirnya balas dendam dumateng menungso Nabi Adam. Nabi Adam kon jekati pohon kuldi. Padahal pohon kuldi itu dilarang mboten turun, mboten angsal didekati. Akhirnya Nabi Adam dan Siti Hawa keluar saking surga. Kan pun di dunia. Lah di dunia soro. Wong wedok ning laene loro, wong lanang nek kerja soro. Nah, iku. Lah manungsa dinten dunia niku saged sae iso balik ning surga malih dengan tuntunan syariat agama. Manungsa nek kurang taat, kurang ibadah, mending niku badhe balik teng surga malih. Dados kesimpulane surga niki sakniki wonten sampun wonten. Bahkan Nabi napa Ilyas, Nabi napa niku sing teng surga mboten purun medal. Nabi Idris, Nabi Idris niku gaene matekai matahari. Terus matahari, ya Allah aku setiap saat kok dipatikai Nabi Idris, sampe njaluk balasan apa? Malaikat Nabi Idris. Aku pengen ngerti surga. Terus malaikat penjaga matahari niku ngeterne Nabi Idris teng surga. Bola teng surga ni kesenengan, gak ada metu-metu. Nabi Idris, wes to ayo ndang metu. Sengenge ku kok sapa sing jaga? Nek piye? Terus iya. Terus akhirnya napa? Tibake sandale Nabi Idris ketinggalan. Terus malaikat penjaga matahari balik malih. Kang ngene jaga matahari. Dadose nabi sing sakniki jek urip, jek ning surga Nabi Idris. Niku dadi surga niku pun wonten. Lah perbendaharaane surga niku saking bacaane jenengan zikir subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah. Benjing niku dados perbendaharaan ini nggih meja, kursi, perhiasan. Nah niku namanya apa? Perbendaharaan. Alhamdulillah. Pripun Pak, saged keterangan iki saged dipahami? Kedhuwuran apa sedengan? Lah niku hakikat hidup wonten. Kita gadas napa mengertos. Ngoten nggih. Dadose kesimpulanipun tiyang ingkang dicintai dening Allah menurut surat Al-Furqan ayat 63, 64, 65 nggih menika tiyang ingkang rendah hati, tawadhu, boten sombong. Nomor kali tiyang ingkang selalu dihina dilokne oleh tiyang ingkang bodoh tapi dibalas dengan perkataan yang menyelamatkan. Boten elek dibales elek. Wong apik nek diapiki umum nggih Bu, tapi nek wong elek diapiki, ora wong elek dididik elek.
Nggih napa tiga nggih tiyang ingkang seneng salat tahajud. Nggih salat fardu, salat semua salat nggih. Penjabarane ngoten. Nomor sekawan nggih tiyang ingkang seneng ndonga, terutama ndonga napa niku terhindar dari api neraka. Menawi ndonga basa Arab boten saged, basa Jawa mawon Bu nggih Pak nggih. Ya Allah, ampunilah dosaku ya Allah. Mulai aku balik sampai saiki ya Allah, paringan rezeki sing akeh ya Allah. Bapak itu oleh muga-muga gak rewel-rewel. Wonten nggih Bu. Aja mlebu masjid donga aku tubika minal kursi wal qudus. Dadak ing jero masjid wae ngentut. Nggih, salah donga. Nek bingung-bingung bismillahirrahmanirrahim. Ngoten pripun Pak saged dipahami? Nah, berarti maaf nih lho pane lali dongane ya bismillahirrahmanirrahim. Nek saged nggih Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Niku donga napa Bu Pak? Bagaimana? Nggih, aja diwalik engko donga maem sing diwaca donga ning kamar mandi. Dadi bermangan mencret. Salah donga nek ragu-ragu nggih ndamel apa? Bahasa Jawa, basa Indonesia. Karena napa? Allah niku Maha Tahu. Apa mau sing tok gerak ning ati, ning pikiran kita niku Gusti Allah napa pirsa. Ngoten nggih Pak, saged dipahami? Mugi-mugi keterangan ini saged dados keterangan ingkang manfaat. Sik tepuk tangan nggih. Ya tepuk tangan itu menandakan atine bahagia. Alhamdulillah. Terus ngaji niku kudu seneng, kudu bahagia. Nek bahagia awet nggih Mbak nggih. Walaupun umur 70 tapi bahagia terus semel kaya umur 18. Nggih Mbak ya. Alhamdulillah. Semoga kita sedaya selalu diparingi kekuatan iman, Islam lan tekun ibadah. Allahumma amin. Diparingi rezeki ingkang kathah lan barokah, umur ingkang panjang lan manfaat, anak putu wayah ingkang saleh-salehah, ingkang paringi rezeki luas lan manfaat. Allahumma amin. Monggo ndonga nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratul maut wa najata minan nari wal afwa indal hisab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah ya Rabb, tolonglah kami semua untuk selalu zikir, ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah kami ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa ashiri. Allahumma maqasidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rabb, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Irhamna ya Allah, sayangkan kami ya Allah. Allahumma bini bil ilmi wa zaini bil hilmi wa arina bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya Allah. Berkaya kami semua ya Allah dengan ilmu pengetahuan agama ya Allah. Beri ketenangan jiwa pada hati dan pikiran kami ya Allah. Muliakan kami semua dengan takwa ya Allah. Lengkapilah kami semua dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Allahumma tawil akmarona ya Allah, panjangkan usia kami sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wa syawqi ajsadana ya Allah, sehatkanlah ibadat kami ya Allah. Hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarilah hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wa sabit imanana ya Allah, tetap
wa wasi' arzaqana ya Allah, lapangkan luaskan rezeki kami, ilal khairi qaribna, terhadap kebaikan ya Allah dekatkan, wa isyari abidna, terhadap kejelekan ya Allah jauhkan, waqti hawaizana fid dini wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, takdirkan pada kami semua ya Allah takdir yang baik karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ya Rabb, jadikan rumah tangga keluarga kami dalam keadaan sakinah mawaddah warahmah, dalam lindungan dan rahmat-Mu ya Allah. Rabbi hab lana sholihin, Rabbi hab lana sholihin, Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-soleha, yang taat, yang selamat beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah, jadikan penghujung usia kami semua dalam keadaan husnul khatimah ya Allah. Hasbi min su'ali ilmu bi hajati, hasbi min su'ali ilmu bi hajati. Ya Allah ya Rabb, kabulkanlah doa-doa dan hajat kami ya Allah. Allahumma ighfir lana wa li walidayya warhamna kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kedua orang tua kami dan leluhur kami ya Allah yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah mereka penerang dalam alam kuburnya ya Allah. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur ya Allah, dan masukkan mereka semua kelak di akhirat nanti ya Allah dalam surga-Mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten ibu-ibu, bapak-bapak, sedherek ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi diiringi dengan ridhonipun Allah lan wonten kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Akhiru kalam sadèrèngipun kula lan padana mohon maaf lahir dan batin. Ibu, Pak, sampai yang kula memaafkan itu secara lahir batin badhe sehat. Itu penderitane Zakia darah. Jadi tiang nek purun memaafkan dan minta maaf, insya Allah sehat lahir batin. Karena niku kula sekeluarga teng panjenengan sedaya aturaken lepat mohon maaf lahir batin. Semoga panjenengan gadah salah apa mboten sampun kula ngapura. Nggih Pak Bu. Alhamdulillah. Makaten wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Yasinan tahmid Rasulullah. Mugi-mugi kita sedaya dan kita saged tiyang ingkang dicintai dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak kita mugi dicintai oleh Allah, bapak kita mugi dicintai oleh Allah. Yoga kita, putu kita, buyut kita mugi dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.